Para sedulur kinasih, ayo podo sembahyang malaikating Allah. Kunjungi asma dalem yang Rama, soh yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Malaikating Allah nglantaraken dawuh dhateng Ibu Dewi Maria, lajeng sang kenya anggar beni saking kuasaning yang Roh Suci. Sembah bekti kawula Dewi Maria, kekasih Allah, pangeran nunggiling panjenengan dalem. Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak, soh pinuji kuwe ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria Ibu ning Allah, kawula tiyang dosa, sami nyuwun pangestu dalem samangke tin winjing dumugining pecah. Kawula abdi ning Allah, sendika ing dawuh dalem. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah, pangeran nunggiling panjenengan dalem. Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak, saha pinuji kuwe ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria Ibu ning Allah, kawula tiyang dosa, sami nyuwun pangestu dalem samangke tuin binjing dumugining pecah. Sang Sabdo lajeng dados manungsa yektos nunggil ing kawula. Sembah bekti kawula Dewi Maria kekasih Allah, pangeran nunggiling panjenengan dalem. Sami-sami wanita sang Dewi pinuji piyambak saha pinuji uga ing salira dalem Sri Yesus. Dewi Maria Ibu ning Allah, kawula tiyang dosa sami nyuwun pangestu dalem samangke tuin binjing dumugining pecah. Dewi Ibu ning Allah nyuwun pangestu dalem supados pantes nampi ganjaran kasagan dalem Sang Kristus. Suawi sami munjuk. Gusti sareh ning kawula sampun dipun wartosi dening malaikat bilih putra dalem yaktos manjalmo. Pramila kala nyuwun sih pitulungan dalem supados saking sarana so pamentanganipun putra dalem binjing sak tanging badan kalau saged derek kamulyakaken lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin. Kunjungi asma dalem yang Rama, yang putra tuwin yang Roh Suci. Amin. Petikan Injil suci anggitane Santo Yohanes. Linuhurna Gusti. Nalika semana Yohanes weruh Gusti Yesus rawuh marani dheweke. Nabi Yohanes nuli ngendika, delengen galo kuwi cempening Allah sing nebus dosane jagat. Ya panjenengane kuwi sing tak kandhakake bakal rawuh sak mburiku. Nanging panjenengane mau luwih dhisik tinimbang aku. Sebab panjenengane wis ana sadurunge aku lahir. Maune aku durung wanuh karo panjenengane. Nanging supaya bangsa Israel mau padha wanuh marang panjenengane, aku diutus mrene baptis nganggo banyu. Paseksine Nabi Yohanes bab panjenengane mengkene. Aku weruh roe Allah tumurun saka ing langit kaya manuk dara banjur andhok ana ing panjenengane. Nalika semana aku ora wanuh karo panjenengane. Nanging Gusti Allah sing dawuhi aku mbaptis nganggo banyu. Panjenengane sing ngendika marang aku, menawa kowe ndeleng roe Allah nedhaki sawijining wong lan manggon ana ing wong mau, wong kuwi sing bakal mbaptis nganggo roe Allah. Aku wis nyipati lelakon mau. Mengkono pangandikane Nabi Yohanes. Padha ngandela yen panjenengane kuwi pancen putraning Allah. Mengkono sabda dalem Gusti, pinujiya Sang Kristus. Para sedulur kinasih, awake dhewe kabeh wis mlebu ana ing ahad lumrah kaping pindho. Waosan Injil ing dina iki mau dadi bahan sing becik kanggo awake dhewe padha nglelimbang baptis awake dhewe. Awake dhewe iki wong-wong sing dibaptis ditunggalake karo Sang Kristus lan nampa martabat anyar dadi putra-putraning Allah. Ngemperi kaya Gusti Yesus piyambak kaya sing dingendikake Santo Yohanes Pembaptis. Ya panjenengane iku putraning Allah. Awake dhewe sing dibaptis iki kudu ngemperi putraning Allah awit awake dhewe iki dadi duwe martabat dadi putraning Allah. Merga pembaptisan utawa
baptisane awake dhewe iki, awake dhewe padha diangkat dadi putra-putrane Allah. Iki perkara sesrawungane awake dhewe marang Gusti sing bakal ngowahi mentale awake dhewe minangka putrane Allah. Nunggal ing Gusti Yesus, srawunge awake dhewe marang Gusti dadi luwih caket. Sadurunge awake dhewe tepung karo Gusti Yesus, sadurunge awake kenal Gusti Yesus, awake dhewe ngertine Gusti iki ya Maha Kuwasa. Ning saiki mergo awake dhewe kenal karo Gusti Yesus, mula awake dhewe lan ngimani Gusti Yesus, mula awake dhewe dadi rumangsa Gusti iku caket marang kita kabeh. Gusti didik para murid-e supaya sesrawungane marang Gusti ora mung didasari wedi, ning didasari asih tresna. Mula awake dhewe nyebut Gusti iku Sang Hyang Rama, kaya sing diajarake diwulangake Gusti Yesus marang awake dhewe. Bedane apa, para sedulur? Yen awake dhewe mung ngertine Gusti iki Raja Maha Kuwasa, karo awake dhewe sing tepung marang Sang Hyang Rama, bedane apa? Yen awake dhewe sesrawungane marang Gusti mung padha karo sesrawungane abdi karo ndara, awake dhewe dadi wong-wong sing nglakoni apa wae merga wedi dihukum, utawa awake dhewe nglakoni apa wae mung merga kepengin entuk ganjaran. Mula sesrawungane awake dhewe iki dianyarake Gusti kanthi nyebut Gusti Allah Sang Hyang Rama. Yang sesrawungane karo Sang Hyang Rama, mula awake dhewe iki anak-anake Gusti Allah. Sesrawungane ora kaya ndara lan abdi, ning luweh-luweh padha karo awake dhewe karo wong tuwa, bapa lan anak, utawa biyung lan anak. Bapa lan anak, sesrawungane iki ora perkara ganjaran utawa paukuman. Nek ndara karo abdi kuwi, yen kowe becik tak paringi ganjaran, yen kowe ala tak paringi paukuman. Ora, yen awake dhewe iki nyebut Gusti iku Allah Yang Rama, mula awake dhewe iki dadi anak. Anak iki ora ana sing jenenge paukuman karo ganjaran utawa upah iki ora ana. Anane mung katresnan lan pangapura. Mula iki dadi semangate awake dhewe. Dene awake dhewe iki ditresnani bapane awake dhewe, ya Allah Yang Rama dhewe. Ora ana enteke kasaenan dalem marang awake dhewe. Lan awake dhewe iki yen kleru, yen salah, diapura kaya dene wong tuane awake dhewe yen ngapura marang awake dhewe. Kaya mengkono kuwi sesrawungane awake dhewe marang Gusti, yen awake dhewe dadi wong-wong sing dibaptis. Mula para sedulur, awake dhewe sing sesrawungane karo Gusti iki tatane bapa lan anak, ora maneh-maneh nglakoni pakaryan kok mung mergo wedi dihukum, wedi entuk azab, wedi entuk ciloko, utawa mau mergo golek pahala utawa golek ganjaran. Aja, awake dhewe kuwi srawung karo Gusti ora kaya ndara karo abdi. Awake dhewe srawung karo Gusti mergo awake dhewe iki anak-anake Gusti. Mula para sedulur, awake dhewe iki anak-anake Gusti sing ora tau kentekan katresnane Gusti. Mula yen awake dhewe tumindak becik, kabeh kuwi mung walesane. Mung awake dhewe iso mbalese nganggo apa ya, nganggo kabecikan sing awake dhewe padha tindakake ana ing uripe awake dhewe. Kabecikan kuwi mung walesane awake dhewe marang kasaenan dalem Gusti. Para sedulur, lan aja kesupen. Yohanes Pembaptis ana ing Injil mau uga ngendika, delengen galo cempening Allah kang birat dosaning jagat. Yohanes nyebut Gusti Yesus iku cempening Allah. Awake dhewe sing nderek Gusti iki, nderek Gusti Yesus iki pancen dadi putra-putraning Allah,
Neng aja lali marang tulodo pengorbanan Gusti Yesus. Mula pancen bener ngendikane Yohanes Pembaptis, Gusti Yesus iku putraning Allah neng ya uga cempening Allah. Cempe kanggone wong Yahudi iku dadi srana kanggo pisungsung korban konjoing Gusti. Yen padha sembayang nyuwun mesti padha yang padha sembayang mesti padha pisungsung korban cempe utawa kewan-kewan liyane sing dikonjukake konjuking Gusti kanggo nebus dosa lan sak piturute. Iku tradisine wong Yahudi. Ngelingake awake dhewe kabeh yen sejatine pancen ora ana sing jenenge kabecikan ing donya iki dilakoni tanpa kurban. Gusti Yesus ngajari awake dhewe yen awake dhewe iki tumindak sing becik mula ya kudu berkorban. Mula ya kudu asung pisungsung kurban. Wong Jawa muni jer basuki mawa beya. Iki jumbo banget karo kahanane awake dhewe jaman saiki. Akeh wong-wong sing seneng instan kanggo nggayuh kaluhuran, kanggo nggayuh kamulyan utawa kanggo nggayuh kesugihan, kanggo nggayuh kesehatan, kepingine kabeh sacara cepet utawa instan. Ora ana sajatine kautaman utawa kaluhuran kuwi sing instan ki ora ana. Kabeh perlu proses utawa lelakon kaya sing diajarake Gusti Yesus marang awake dhewe. Kanggone awake dhewe sing nderek Gusti Yesus, korban kuwi dadi kewajibane awake dhewe. Sing kepengin nderek Gusti ndandani kahanan donya sing rusak amarga dosa-dosane manungsa. Mula tak ambali meneh. Sepisan awake dhewe iki awit baptisane awake dhewe diangkat dadi putra-putrane Allah. Tegese kabecikan kuwi dadi sifat dasare awake dhewe. Mergo awake dhewe iki ora tau kentekan kasaenan dalam Gusti. Apa sing ditindakake awake dhewe iki ya mung kudu mbales utawa males apa sing dadi kasaenan dalam sing wis ditampa awake dhewe kabeh iki. Kanthi baptis awake dhewe uga diajak dadi sumbering kabecikan kanggo wong liya. Kanggo sapa wae. Kaping pindhone ora ana sing iki mau awake dhewe padha nglelimbang ora ana kabecikan sing ora dilakoni kanthi kurban utawa pangorbanan. Gusti Yesus piyambak paring tulodo, kepiye piyambake dadi cempening Allah. Mula saiki para sedulur ing pakaryan tanggung jawab lan apa wae sing awake dhewe tindakake, apa wae sing dipercayaake marang awake dhewe, aja wedi lan aja kendhat. Dadi sumbering kabecikan kanggo sapa wae. Yen saiki panjenengan dadi wong tuwa, ngrasake ngrekoso nguripi lan didik anak-anak. Saya angel lan didik anak-anak lan ngamping-ampingi para putu. Aja wedi. Aja kendhat ngupaya kabecikan kuwi. Mergo pancen kuwi tuladane Gusti kanggo awake dhewe. Yen panjenengan dadi wong sing ora korupsi ning kanca-kancane padha korupsi terus panjenengan disengiti, aja wedi. Aja mandek. Anggone padha ngupaya kabecikan. Amarga awake dhewe ya ora bakal kentekan kasaenan dalam Gusti. Yen panjenengan rumangsa dituduh werna-werna ngladeni pasamuan suci utawa ngladeni masyarakat, diunekke golek alam, diunekke golek kepentingan, kamangka panjenengan mung sak derma nglakoni kabecikan, sepisan meneh kula matur, aja wedi. Aja kendhat anggone padha ngupaya kabecikan. Awit ya iku tuladane Gusti Yesus marang awake dhewe. Sangsara rekoso kuwi dadi bagianing awake dhewe padha ngupaya kabecikan, dadi kurbaning, dadi cempening awake dhewe padha ngupaya kabecikan.
Mula para sedulur, kabeh pakaran becik sing dilakoni kanthi pengorbanan bakal mbirat dosaning jagat. Aja wedi, aja kendhat tumindak sing becik dadi sumbering berkah lan kabecikan. Awake dhewe ora bakal kentekan kasainan dalam Gusti. Berkah dalam Gusti tansah linuber kanggo awake dhewe kabeh. Kunjungi ngasma dalam yang Rama, Sang Putra, tuen yang Roh Suci. Amin.